Tumoko wekdal sak menika wah mangkudu utawi pace tasih kathah dipundadosaken minangka salah sebalang bahan kangge dan tradisional nanging emanipun tasih kedik kadang tani ingkang burun budidaya tanaman menika Laladan Indonesia gadah maneka werni taneman ingkang gadhahipun banget inggil kangge ngudi kasarasan, ngiras pantes ngusadani maneka werni sesakit. Taneman-taneman wau gadah tuwuh ing sakkiwa tengen, sae menika pancen sengaja dipuntanem menapa dene tuwuh piyambak. Imanipun dumugining wekdal sakmenika dereng kathah warga masyarakat ingkang mangertosi menapa mupangat maneka werni taneman wau. Samanae kadang tani ingkang wonten ing laladan pesisir Bantul sampun mupangataken lahan kangge budidaya tanaman pace. Gajawi dipun mupangataken tening kulawarganipun, taneman jampi ingkang dipun tanam menika ugi asring dipun suwun dening tetangginipun kepara wonten warga saking Jawi wetan ingkang nyuwun tanaman jampi koleksinipun sarta dipun pasok ing para juragan jampi sarta pangusodo tradisional. Tanaman jampi jambe dipun tanem ing saben kados ing tegalan sanesipun, namung kemawon ukuran tanemanipun dipun damel alit. Wonten atusan tanaman ingkang karimat sai ing papan menika, aslinipun ugi sai jalaran kabetan peken ingkang boten ateseren. Miturut pengalaman ingkang sampun-sampun, woh pace menika kathah dipun damel bubuk saged kangge ngusadani sesakit asam urat lan sesakit akurat sanesipun. Wontenipun jampi tradisional ingkang mupangataken tanaman obat menika, tentu dados tenggaleng pilihan ngudi kasarasan. Mekaten Hendri Saputra lan Abdul Rahim Asung pelapuran.